Sabda dalem langgeng anane. Panglimbang 5 menit dina Jemuah Wage tanggal 28 November taun 2020. Kapethik saka Injil Lukas bab 21 ayat 29 tekan ayat 33. Sawise mecakake maneka warna bebendu lan kasangsaran kang bakal nemahi donya, awit manungsa ora padha tuhu midhanget sarta nindakake dawuh-dawuh dalem Gusti. Monggo sami kapirsani Injil Lukas bab 21 ayat 5 tekan ayat 24. Gusti Yesus nandhesake menawa owah gingsir kepara leburing jagat ora ndadekake sabda dalem lebur. Leburing jagat mratandani karya penghakiman dalem marang kadurakan lan kadurjanan kanggo kawiwitane mangsa anyar, mangsa Allah mangraja. Marga kang meca Allah kang manjalma, wecan mau ora wurung lan ora batal. Sabda dalem Gusti tetep langgeng. Langit lan bumi bakal mungkur, nanging sabdaku ora bakal mungkur. Sabda dalem langgeng nggambarake kapribaden dalem Allah kang uga langgeng. Panjenengane maha setya, welas asih dalem kang langgeng sarta janji kaslametan dalem kang teguh. Wong pitaya percaya menawa Gusti Allah mono maha becik. Kabecikan dalem langgeng ora kena pengaruh owah gingsiring jagat. Nadyan titah padha gilir gumanti mati, ananging sih kabecikan dalem ora nate mati. Nadyan sakeh titah lebur awit puputing umur, nanging sih kabecikan dalem ora melu lebur. Kitab suci wiwit sakawit martakake kabecikan dalem mau. Panjenengane nitahake alam sawegung jroning kahanan kang sarwa becik. Sacara mligi Allah nitahake manungsa kinantenan daya-daya kang kakagungi piyambak dening Allah saengga ndadekake manungsa sagambar karo Allah. Wong pitaya percaya nadyan manungsa tumiba jroning dosa, ananging Allah ora kelangan kabecikan dalem. Panjenengane ora kelangan kawelasan dalem. Panjenengane ora kelangan sih kasetyan dalem. Kepara Santo Paulus ngendikake, tansaya manungsa tumiba dosa, tansaya agung sih kawelasan dalem. Tegese tansaya ringkih manungsa, tansaya teguh sih wilasa lan pitulungan dalem. Kanggo njaga manungsa amrih tetep lumaku ana dalan kang katetapake dening panjenengane, Allah ngutus para nabi sarta maringake Yang Roh Suci piyambak makarya jroning ati nurani, elek-elek nuntun lan madangi ati nurani. Sapa kang tuhu midhangetake piwulinge para nabi sarta sabda Yang Roh Suci liwat ati nuranine bakal slamet ketuk ing wekasan. Manungsa-manungsa kang tiba jroning dosa lan marga karya piling dalem padha sadar martobat, dheweke bakal kapapak kanthi kebak kabungan ing pangayunan dalem. Semono uga karo manungsa kang gigih cekelan sabda dalem lan janji-janji dalem bakal kapritungake ing pungkasaning jaman tembe. Para tresna pelem kinasih, sabda dalem langgeng Allah dadi gegebenganing wong pitaya. Sapa kang tetep setya mring Gusti bakal pinaringan urip mulya langgeng. Muga pangandelan kapitayan kita mring janji kaslametan dalem Allah kang pinedhar liwat Gusti Yesus uga ora pupus lan pepes marga owah gingsiring kahanan lan panganingaya. Gusti paring peling kabeh mau bakal dumadi lan bakal liwat, nanging sabda dalem tetep langgeng. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit saking kekeran sabda dalem dinten menika. Kawula pitados bilih sekawelasan lan janji kaslametan paduka langgeng kangge tiyang pitaya. Mugi ing kawontenan menapa kemawon kawula tetep pitaya mring paduka. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.